Apa? Kenapa? Iki kakakmu berdua harus bertanggung jawab. Kenapa? Jujur cah loro. Kowe ndek sepu kok nganti telat ora mangkat ki sing salah sapa? Cah loro kuwi. Saya muni yo, kowe ora salah. Bise, Pak. Sing salah bise. Kok iso nyalane bis? Lah kula ditinggal, Pak. Ditinggal Bang Ibu. Sampeyan iku kudune Tak tua pok cangkemmu doan kowe kalau. Kowe do karepmu piye? Lek semayanan kowe ngomong karo Pak Kangko, pun jam 1 pun dugi kok Pak. Kok nganti setengah 3 bise mangkat. Kok iki rong teko iki mok gondol nyandi. pesawat delay ya yang ya. Delay, Pak. Delay. Telak, telak. Saiki kowe do tanggung jawab ngono kuwi, nganti Pak Kangko ki yo gone Pak, Pak mandok wis lho Pak, Pak. Ora perkara wis karo ora. Sekali tuh Pak. Gek ning Bojonegoro sing nonton wong sak lapangan yo gone mek 7. Mergo lah sing balung ki ora enek mergo Ardi ora mangkat. Kowe ora mesane bapakmu. Kowe kudune kayak ganti rugi karo bapak. Kompensasi. Oh, kayak piye to ceritane piye asine? Muni yo. Jam 1 dhewe lagi mangkat Oh, iya lagi tekan kono iki, Pak. Setan. Lagi teko Pak. Miskom, Pak, miskom. Pak. Mosok yo langsung nyuk ngono kan yo ndak penak lho Pak. Sampeyan gak ngesane Pak, ketemu mek sak nyuk, ho. Gak ngesane sampean. Sampean yo duwe pasangan lho Pak. Sampean yo duwe butuwi lho. Iya Apa ngerti. sampean ketemu karo butuwi mek sak nyuk apa yo marem atine sampean. Sampean kudune yo tanggung jawab Pak. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendino lho Pak. Yo Dina Rebo iki piyuh. Yan. Ya, saiki wis kelakon weruh Niken Salindri. Iya Nduk. Coba. Suarane kaya bledek, Nduk. Oh, ngono. Kang nedeng nandang kasmaran terus jalu istri lanang wedok wis nyawiji jalu kuwi lanang estri kuwi wedok. Oh ya lanang wedok wis nyawiji terus Nduk. Rasa tresna kang manunggal. Ya, terus kota Klaten lan bocah lanang wedok mau asale saka Klaten lan Kediri. Oh ya, terus kaprah si nebet arni saya cetha Arni. Wah, ngono terus samya mesem lan ku samya mesem lan gumu itu tegese ora mung sing lakoni tok sing mesem guyu, sing nonton penggemare ya mesem gulu, pengiki siap karpet nggih gulung-gulung. Oh ngono. Terus tan kabandung ing rasa rasane wis ora kena bintung. Ya. Tatya
dadya katresnan sejati. Ya, terus Muga langgeng pas gong tibane umpak dangdute. Ya, muga langgeng terus tansah wis ngerti nduk, tembang kuwi nggih sapa ngerti ora? sampun Pak Nggo sapa? damel kula kali Mas Sardi to Lah iya. Wis ngaku dhewe. kalih Pak Dodo Kok iso? nenten widodone kok Oh iya pidodo sing anu. Sing gaweke lagu. Iya, ya. Rasa tresna. Oh, rasa tresna. Heeh. Kang wis ora kena binendung, ya heeh. Gairah anak muda. Ya heeh. Yo. Kaya mah, Dek, bacutke dangdute. Ya, rasa tresna. Yuk. Nduk, jumeneng nduk. Yo.
Lho. Nggih, Pak. Sehat ya, no? Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat, waras, bunga, seneng atine bengi iki ya. Nggih, no, Pak. Komplit bercampur menjadi satu. Bungae perkara apa, senenge perkara apa? Kowe kandha saiki. Bungae nggih amargi ditanggap to, Pak. Ditanggap teng mriki saged menghibur masyarakat yang ada di sini, terutama buat kedua temanten. Terus saged kepanggih kalian panjenengan malih, kalian Krudwijo Laras Indonesia. Sampun. Sampun. Kulo Mbak Manten karo Mas Manten iki ngenteni kowe ning kono lho ngantian. Oh iya, terima kasih. Mau foto? Iya. Sekarang? Boleh, boleh. Monggo mau foto Mbak Manten. Udah bawa dompet belum? Loh, dompet nggo apa? Saiki ngene, Pak. Apa? KTP. Lek share foto ki bayar 50.000, Pak. Saketan. Wah, nyawer 1 juta. Ini uangnya ada di sini. Loh, ayo lho. Oke, monggo sepuase mawon. Ayo, 1 juta nenek kene. Tenang no pikirmu nya. Ya, iki cash saka Mbak Manten karo Mas Manten. Heeh, lho kaya ngono kuwi lho. Jenengan mboten, Pak? Ora aku. Duitku wis kakean, bingung lek ku ngentekne. Alah. Amin ya Allah, amin. Lah ya. Monggo Mbak Manten, Mas Manten, mari badhe foto sekarang juga enggak apa-apa. Oh, Bapak sama Ibu juga. Ibu. Oh, boleh. Bapak sama Ibu tindak rene. Gen ngerti nduk sing nanggap kuwi sapa, ngono ya lah. Pak Gianto Pitik, ngerti ta? Pak Gianto Pitik. Heeh, mergo usahane iki potong ayam. Oh. Ya. Oh, kalau dipunya aku itu apa ya namanya sing biasanya motong ayam itu? Apa ya lek ngarani, Pak? Jagal, Pak. Oh, jagal ki nggih sapi, nggih wedhus, nggih kebo. Oh, iya, Pak, berarti. Kan padha kewane, Pak. Iya, padha kewane tapi kan gedhi karo cilik. Oh, lek gedhi jagal, Jagal. lek cilik berarti jigil. Ora potong. Potong ya. Iki lho. Monggo Pak Gianto, so Bu Yayu. Tadi sudah ngendika mau foto bareng-bareng di panggung sama Mbak Niki Niken. Mbak Manten sama Mas Manten namanya siapa? Mbak Manten namanya Mbak Nadia. Mbak Nadia sama Mas Irfan. Mas Ivan. Nggih. Mungkin Mbak Mantennya dulu ndak apa-apa. Sambil menunggu Bapak Ayo, sama iya. Ibu. Mbak Nadia sama Mas Ivan. Ya. Ayo, Jan. Malah gedemu karo manten wedok malah gede kowe to, Ken? Lah nggih. Heeh, ya. Oh, gitu. Nggih, sampun OTW. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Amin. Semoga sehat selalu. Ya. Yang penting jangan gerusa-gerusu ya. Iya. Sajae kowe iki nuturu kowe wis rabi po. Enggak. Sik kalah pengalaman karo Mbak Nadia. Dengerin dulu. Kenapa? Jangan gerusa-gerusunya itu jangan ke susu apa itu, jangan ke susu mana itu maksudnya. Ya ora apa-apa wis sah kok. Ya enggak. Maksudnya piye? Semakin lama semakin matang untuk mempunyai anak. Jadi ki wis siap tenanan ngono lho, Pak. Ya takono, Mbak Nadia takono siap duwe anak apa urung? Sudah siap apa belum mendapatkan momongan? Siap. Insya Allah siap. Mas Manten siap nganaki? Siap ora? Kok bojo mbok kon gendong sampean lunga. Siap ndak? Insya Allah siap. Insya Allah siap. Pengennya punya anak berapa, Mas? 2 aja. 2 aja. Sampean berapa, Mbak? Yang banyak. Yang banyak piro? Sak lusin? Ora masalah. Ora masalah kuwi anak rezeki ya. Jangan pengen gadah putu pinten, Bu? Katon mriku pinten? Oh, manut berarti Ibu berarti apa jarine? Apa jarine bocah? Lah jenengan pinten, Bu? Urung. Niki anu adike manten to? Nggih, Pak. Adik nggih dereng rabi. SMP, Pak. Oh, SMP to? SMP to? Oh, sampe ke SMP to? Oh alah, ya ampun. Lagi apa metungul tekan kan kene. Metungul. SMP kelas piro, Mbak? SMP kelas berapa? Kelas 1. Kelas 1. Kelas 1. Loh, gede meneh. Ya gede wis saiki gisine terjamin kok. Oh, setiap hari makannya ayam, Mbak. Iya, betul. Iya. Mbak namanya siapa, Mbak? Mbak Afika?
Sok nek rabi aja lali nanggap Pak Kangko karo Niken lho nggih. Aja gelem dibedak-bedakne. Sok mben nek rabi. Ditungakne bapak, ibu sehat, lancar rezekine, sukses usahane nggih Pak nggih. Insyaallah Gus gendeng. Bos, amake almune ngontor. Wo, pangapunten. nanggapi Gus gendeng. Insyaallah. Ketoke udan deres Pak niku mengke bakal. Wah, alah anu to gontor to. Nggih, siap. Oh, nggih, siap. Gus gendeng kalih Niken nggih Pak nggih. Nggih, alhamdulillah nggih mboten damel Pak Kangko to nggih. Iya. Tak ya tanggapan dhewe. Monggo foto sesarengan. Ah, ya. Foto sesarengan. Bu Radi mriki, Bu. Ya, ken ora vakum. Ya, gamelane dionekke. Adike mriki. Mriki. Bu kalih Bapak. Indingane ya. Ayo sungkem mring ibu Pratiwi. Adicara foto sesarengan sampun ngawiwitan. Temanten sekalian samya bingah ing manah lega ing nala. Sumengkem dumateng pepadanipun ingkang Rama saha Ibu. Lumaksana kanthi repepoh. Sumengkem dumateng Kanjeng Ibu. Tapi marem lho nduk kan iso foto bareng karo sampean. Nggih Pak, alhamdulillah. Heeh. Dadi bungah wis iso nyenengke karo sing ngakuan. Melek melengket sore mau. Pak Kangko mengki kula foto karo Mbak Niken. Nggih. Takon Mbak Niken wis dugi napa dereng. Nah, alhamdulillah tekomu ya rada sore ora kewengen ya nduk ya. Nggih Pak. Lancar perjalanane. Alhamdulillah mau ora di udan deres Pak. Oh, kono udan to? Nggih. Kene ora udan alhamdulillah. Saged terang tur sing mirsani saged jenak. Nggih, padahal niki mau udane rata lho, Pak. Udan kok disek lho, Pak. Lah nggih. Tapi alhamdulillah teng mriki wae mboten niki, Pak. Oh, bener ora udan blas sama sekali tidak hujan. Mongko wingi-wingi udan. Iki mandi penjaluke Pak Gianto karo Bu Yayu. Mergo penjaluke manten karo wong tuwa kuwi beda lho. Nggih. Beda ngerti bedane ora? Penjaluke manten loro karo wong tuwa loro, penjaluke beda ngerti ora? Nek napa, Pak? Lah, manten wedok ki njaluk diudani, Mbak atau Mbak Bu Yayu karo Pak Gianto njaluk diterangi. Dadi terang Kok saged ngantene njaluk diudani? Kan lek udan kan malah acarane anu to, Pak. Hah? Maksudnya gen adem suasanane ngono lho. Tapi udane sesuk ae ngono lho maksude. Oh, alah. Masa ora paham tak ketangdasmu iki. Sini yo paham, Pak, tapi yo piye ngono. Saja koyo ora roh ngono. Ya, saiki menghibur masyarakat. Baik. Oh, sebelum menghibur tadi belum mendoakan Bu Yayu sama Pak Gianto.
Ya. Nggih, semoga kagem Bu Yayu sama Pak Gianto diparingi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune seger waras panjang yuswanipun rezeki kang kathah barokah tur-atura ora loka. Nek malah kebak mugi-mugi diparingi putu sing kathah. Amin. Pancen ya kono kudangane wong tuwa ki nek duwe putu ki cakala mangsa nek putu metu wis sayange ki ditumplak nang putu timbang nang anake. Sok nek sama nek tuwek lek ngono kuwi. Sama sok nek tuwek ngono kuwi, sok ben. Sok ngenteni tuwek to, Pak. Lah saiki kok. Lah kula saleh gadah anak mungkin nggih sayange bapak ibuku nggih kalih anakku to, Pak. Oh, ngenteni aku tuwek. Iya bener. Rasa ngenteni kowe tuwek ya. Nggih, Pak. Rasa ditunggu-tunggu. Nah, sing penting awakmu saiki sehat, waras, sukses, atimu seneng, atimu bunga. Wis kuwi tok. Iya, Pak. Ya, numpang apa? Manut nganggo temanten sekalian. Nah, manut. Ya, coba kaya ngapa? Bawa napa mboten, Pak? Ya bawa no. Sing niki mengke tibane sing rancak napa sing halus, Pak? Sing rancak. Wong wis kamursane wis muni iki jane ana pamundhut no, Ken. Ora kuwi bos Danang yang punya kawasan Muara Baru. Judulnya Rindu Hatiku Koplo. Lagu ini khusus buat mempelai Mas Irfan sama Mbak Nadia. Semoga cepat dapat momongan serta jadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Wis maringi kowe 1 juta rupiah. Rindunya hatiku, Pak. Hah? Rindunya hatiku. Ora tembang sik iki engko keri-keri ra apa-apa. Nggih. Mosok langsung musik lah ya ora. Nggih, mboten. Heeh, dawanono apa? Manut. Kula pengen nyobi rara sesigari, Pak. Lara sesigar. Nggih, bawane napa niku? Bawane sasakmu pokoke pelok. Nah, bawane sakarepmu pokoke pelok. Oh, iya, ya. Nah, mergo ora mung kepengin weruh jogete lan pas nyanyi uga pengen krungu bawane. Oh, ngono ya. Gimana? Cahayu. Nah. Ya. Iki wis padha WA Pak Kangkong, kondang. Ya. Nah, ya. Mangga. Lintune mawon, Pak. Lintune apa? Manut karo. Niku kan damel bawa to. Lah delalahe niku bawane kula dereng siap. Terus? Lintune mawon. Ya, Napa lintune nggih? apa? Lintune apa? Ya. Napa, Pak? Yuk langsung loro sigar ora apa-apa, tanpa bawa. Asal. Ya. Boleh. Wong mau awakmu wis bawa lagumu dhewe kok. Ya sudah. Ya, oke ya. Ya. Iya, kowe ra matur nuwun karo Bapak. Wis tak gekne lagu lho kowe. Napa, Pak? Niki wau to. Lagu ki mau sing gawe Bapak Anom Dwijo Kingkong. Rumah sana piye? Oh, dangdutnya sing damel Pak Dodo. Terima kasih Pak Dodo. Terima kasih Pak Kingkong. Ya. Yo, monggo lara sesigar garap gamelan Bali ya, Nduk, Ken? Nggih. Ya, oke. Yuk, monggo para kanca siaga. Ya. Gamelan Bali. Oke, genduk niken Saindri. Waktu kabar mekar merengi hati kane sambiar cinta suci kane sopan kaya dirasa sapa wengi gandro lara siji rasane semu kelangali keringet cima kembang abarati kembang liya
rasane sewu kelamane geret prinsip kembang mawar tiga wangi lumayan luar biasa. Nduk Ken, dalam Pak iki oke banget sing nyuwun supaya awakmu duet karo Mas Ardi. saniki to Pak Oh saiki yo. Engko saiki yo gara-gara yo iya. Iya. ya Allah Oh ngono iki banget. Wah, Pak Kangko, monggo ndang diduetke Mas Ardi Mbak Niken, Mas Ardi Mbak Niken. Mbok menawa masyarakat kene do mudeng. Oh, do ngerti ya. Mbak Niken karo Mas Ardi sing lagi viral ana ing TikTok. Hubungane piye? Aku ya ora roh, aku wong tuwek mesti arep takon. Oh, ngono. Ayo disepati musik, Mas. Ayo, Mas. Loh, Janokone duwe Jelaras Indonesia. Wah. Iki uga ana bebungah sing kudu tak aturke utawa tak paringke marang Nduk Niken lawan Mas Ardi. Oh, ngono ya. Ya, saka Bulis Maksum so Mbak Ika Ratu Jaya iki wis transfer kelawan aku engko tak aturke karo Nduk Niken. Oh ya. Yo, musike, Mas. Ya. Ya. Mas Ardi. Pripun, Pak? Ora piye-piye, kowe jago ngono karo Niken kuwi kok. Lah aku ngono, karo ibumu dadi obat nyamuk. kenapa sih Apa? Kenapa? Iki kakakmu berdua harus bertanggung jawab. kenapa Jujur cah loro. Kowe ndek sepuh kok nganti telat ora mangkat ki sing salah sapa cah loro kuwi? Saya muni yo, kowe ora salah. bise Pak sing salah bise Kok iso nyalane bis? Lah kula ditinggal, Pak. Ditinggal Bang Ibu. sampean iku kudune Tak tua pok cangkemmu doan kowe kalau. Kowe do karemu piye? Lek semayanan kowe ngomong karo Pak Kangko, pun jam 1 pun dugi kok Pak. Kok nganti setengah 3 bise mangkat. Kok iki rong teko iki mok gondol nyandi. pesawat delay ya yang ya Delay, Pak. Delay. Telak. Saiki kowe do tanggung jawab ngono kuwi, nganti Pak Kangko ki yo Lah gone Pak, kurang. Pak mandok wis lho Pak, Pak. Ora perkara wis Hanya karo ora. sekali tuh Pak. Gek ning Bojonegoro sing nonton wong sak lapangan yo gone mek 7. Mergo lah sing balung ki ora enek mergo Ardi ora mangkat. Kowe ora mesane bapakmu. Kowe kudune kayak ganti rugi karo bapak. Kompensasi. Oh, kayak piye to ceritane piye asine? Muni yo. Jam 1 dhewe lagi mangkat Oh, iya lagi tekan kono iki, Pak. Setan. Lagi teko Pak. Miskom, Pak, Jam miskom. 1, Pak. Masa yo langsung ngono kan yo ndak penak lho Pak. Sampeyan gak ngesane Pak, ketemu mek sak nyuk, ho. Gak ngesane sampean. Sampean yo duwe pasangan lho Pak. Sampean yo duwe butuwi lho. Iya Apa ngerti. sampean ketemu karo butuwi mek sak nyuk apa yo marem atine sampean. Sampean kudune yo tanggung jawab Pak. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendino lho Pak.
Ya iso aku ya semek kuwi tok. Sampeyan iki kudune ngerteni, Pak. Sampeyan ora oleh ngono kuwi, Pak. Sik tak omong sik jangkrik. Aku tak omong sik ngene lho. Momen das kula musuh cah loro ngene iki. Ngene lho, ketika kamu itu berjanji harus ditepati. Gitu loh. Ya namanya janji manusia itu kan kadang bisa meleset toh, Pak. Asine sing dawa-dawa wektu sapa? Cah loro iki. Kowe ngaku di, sing dawa-dawa wektu sapa? Nganti plurai yoga, nganti pucet. Lagi ning besok mau itu tok. Luwe apa? Ora mendem Mas Ardi. Iya. Heeh, nek ora apa-apa. Bapak ki ora apa-apa nek untuk kamu ki ora apa-apa. Ya monggo gujonan, gegojekan ngono lho. Yogane diwijo laras ki wong turah-turah. Oh iya. Sawangan to. Nganti Bu Sri saka Bandung mau ya dia, sore mau ya. Gawakne jarik kuwi cacahe ana 12. Ngantek kurang. Ngene iki lek mangkat kabeh wong 17, wong 30. Ora susah aku lek isuk. Kayak iki wis lunas lho duwite. Bisa piye ngono kuwi? Lah ya, kuwi lho katresnane Bu matur nuwun karo Bu Sri. Di, kowe diparingi apa mau? Kagem Bu Sri ingkang tebih-tebih saking Bandung lho, Pak. Iki nggih. Terima kasih nggih Bu kangge jarike mas-mas kula DL ini ki. Kula kanca-kanca lantaran Mas Ardi kowe do entuk jarik matur nuwun karo Mas Ardi. Kali Bu Sri niku napa nderek teng mriki, Pak? Teng mriki kok Bandung lho kan, pengen ketemu awakmu kok. Oh, oke. Halo Bu. Wis tau ning omahmu lho, wis tau ning omahmu Bu Sri. Kelingan ora? ketemune karo mama tapi karo mamahmu. Weh, nyeluk Mbak Wiwin iso mamah lho. Sik. Nyeluke ibu ini kan mamah lho. lah Mbak Nika kan nyeluke mama to. Sik, saiki tak terus terang ning kene udesane wong akeh. Kowe cah loro ki karepmu udah piye? Wes, kok iso nyeluk Mbak Wiwin, mbok ini kan kok mamah. Ya kan bahasane aku to, Pak. Oh, ribun. Lah iya Mbak Wiwin kok mamah termasuk mamahmu? Mama Gedang. Ya bakale, Pak. Oh ngono. Calur asine piye? Calur asine piye? Kabeh do takon karo aku. Pripun to Pak Kangko? Pripun to Bu Dwi? Ardi kali ini kan pun pacaran apa dereng? Wah, aku yo ngono. Saiki jawaban dhewe nang netizen. Kita ini hanya kakak adik. Nah, niku pun bener. Tenan ngono ya? Iya, Pak. Heeh. Iki tak anggap masku dhewe. Mas Ardi nganggep aku adik, Pak. Nggih niku pun. Tak kandhani ya, kowe tak kandhani. Aku mbiyen karo Bu Dwi ya ngono. Bu Dwi iki kok karo aku tak anggap ATM. Adik. ATM ki adik tapi mesra. Suwi-suwi adik tapi megel. Apa, Pak? Suwi-suwi ngopo? Wes kuwi ya, ngono ya. Ngono ya. Ya. Ah, Kita juga ATM. ATN ya, Pak? ATN Adik tapi nesunan. Oh iya. Ah ya. Nah. Matur kepon nek karo Bu Sri. Nggih, matur nuwun kagem tali asih, kagem kula Mbak Niken. Mangke kula bareng nggih Bu, niki tesih kula beto. Oh. Dikek duit barang to, Mo? Nggih, diparingi tali asih. Aku tadi kelingan aku ya dititipi duit kok kowe cah loro kok. Mong tali asih. Tali kotange ora. Tuku dhewe. Iki saka Mbak Ika Ratujaya 500.000. Nah, saka Bulis Maksum juga 500.000, yang 500 untuk Dwi Jolaras Indonesia, yang 500 nanti dibagi untuk Legit dan Mbak sapa jenenge kae Angel, juga untuk tim untuk work group Icilik-icilik cerit. Nah, iki Apa tujuane cilik-cilik cerit iki? iki grupe cah loro kuwi lho. Suwete Mbak Mayang karo Mak Jumpe. Ya iki tadi 500 ya. Iki aku mau nyampaikan kok nyo. Iki cah loro, iki Ardi gini kan nyo. Tompo. Ya. Wis kaya ngono lho tresnane karo awakmu. Bisa ngecerit. Iya. Terima kasih untuk Bulis Maksum yang ada di Den Haag, Belanda. Nggih. Juga terima kasih untuk Mbak Ika Ratujaya yang ada di Hong Kong. Ya, terima kasih buat Mbak Ika Ratujaya dan juga Mbak Bu
Bulis Maksum. Bulis Maksum. Ya. Den Haag Yang Belanda. ada di Hong Kong. Di Belanda. Den Haag Belanda. Ya. Ardi nganti apal kulino diparingi. Nggih, Pak. lha niki pun Oh. makaping-kaping ya, Pak. Oh iya. Ya. Ya saiki kowe nembang jalur lagune apa terserah. Kita kasih lagu yang terbaru Mas Ardi. Apa? Apa? Ayo Mas, kijing miring Mas, wila Mas. Ngomong Mas Gogon. Anu bos pitanala Mas. Bos Pitanolo. Iya. Lho kowe Ardi apa Bos Pitanolo? Apa di? Wow. Dereng iso, Pak, jane. Iya. Lah isomu apa? Kadek ingin takon ngapalne kok. Nggih niku Kusuma mboten Wijaya, napa-napa. Kusuma Wijaya. Ya, Kusuma Kusuma Wijaya. Wijaya. Ah ya. Kalih ngawur sithik, Pak. Oh ngawur apa-apa. Wong mendem sithik wae ora apa-apa kok. Sampeyan mau mendem to? Ora Kok abang matane? Ngantuk. ngantuk. Iya. Oh, jare kok sithik ngono. Ngono kok adik. Adik apa? Telek. Iki tok maneh awak dhewe pacaran Mas. Iya. Ya toh? Toke. Tok maneh dhewe pacaran ya toh. Terus mari ngono ade rapi terus dia anake legit ngono ya. Engko Pak enek dramane Pak. Oke, oke. Iki mesra sik iki ceritane Kusuma Wijaya iki mesra sik Pak. Wah, baru pertama jumpa dan saling mencintai ngono ta. Heeh, terus Kusuma orang-orang Wijaya. kok rapi terus Heeh. dia anak Legit. legit. Oh, Nah. legit ku yo ditampilne Ya, ning wajah yo member awakmu kok wajah legit ki yo. Rupane iki lho. Oh, nggih mirip gitu Pak. Mirip. Mirip Nah. nggih. Ya, ya coba Kusuma Wijaya. Nah, coba yang apa? Ya. Pacaran sudah selesai dilanjutkan ke pelaminan. Nah, setelah itu mempunyai anak legit. Ayo nduk medun dadi anake. Nya tak sangoni 100. Ya. Nah, nduk. Nah, duwe anak wedok jenenge legit ya pinter nyanyi, pinter nyinden. Nah, ya. Aduh. Ya nduk medun nduk. Nah, kamu sebagai anaknya Pak Ardi karo Mbok Deniken. Mbok De, Mah. Panggil aku Mamah. Oh, Mama, ya Mama. Iya. Oke. Mamah dan Papa. Oh iya. Ya, dene Mamah Papa no apik ya, Mas. Iya. Maksudnya wajahe no cocok no lho, Pak. Heeh. Ana sing ngandakne kowe Ardi ki wadahe mirip kok. Heeh. Mirip Mirip. Wajah iki meh padha no, visi Kale? meh padha. Karo Ardi. kula. Heeh. Kula kali Mas Ardi. Heeh. Mirip. Lah Mirip. kakak adik, Pak. Oh iya kakak adik ya. Heeh. Iya. Gimana? Ih, suami gimana sih? Lapi dong. Iya. Jaksel banget loh. Pak, aku didiemin. Iya, sebentar ya, Nak. Sebentar ya. Ini Papa Bukan sama anaknya bareng Mama. loh. Mama mau bikin cucu. Ini dia orang metu. Enggak, bikin cucu. Oh, Mimi cucu. Ini Mimi cucu. Makasih, Mama. Iya, Nak. Sini. Tengah, nih, taruh tengah. Ngapa? Skillmu ngapa? Enek selotite. Papa, ini anaknya loh. Ditanyai ngono apa-apa gitu kok. Gimana kayak kambek papae kok piye to mamah ki? Hah? Iki piye to mah papa ki kok meneng bae iki kambek Iya, anake? papamu rada bisu soalnya, Nak. Heeh, ya syukurane ya. Wong papa ambek mama pas gawe sampeyan meneng-menengan. Bikin umpamane apa? Umpama iya ya. Wong panggung iki panggung sandiwara ora apa-apa umpama ae kok. Yo ngene iki Gawene aku sing piye? disemprot. Bikinnya gimana mama? Gawene piye? Lah piye kok lali aku Iki ya. piye to ditakoki kok Gak ketok soalnya. Gawene anu. Lah wes aja cilik ya, cekon. Iya. Ayo, saiki dites dulu suarane. Oh iya. Dites suara. Apa suarane, Nduk? Nduk.
mau nembang Legit. apa? Apa ini? Apa bawa Bawa meneh. bawa kok ben dikendangi mbek papa engko langgame ya. Ya ya. Bawa apa nggih? Bawa sing sampean gak iso pengrawite ra mudeng. Anu genti slendro wae genti slendro. Nah, ya. Ya, gandeng nduk legit lahir kuwi gawene Ardi karo Niken ki ning Gubuk Asmara. Dadi Gubuk Asmara nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Lah iya kuwi. Kakek diem dulu kakek. Oh, kakek Iya iya. no, kakek. Oh, Ya. wis tuwek men to ya aku enggak. Hah? Iya. Nyingkar nyingkur. Mbak iki rong iso ki. Latihan ya Mbak ki. Iya. Mbak piye to mamah oh, Mbak? Mama Niken. Mas Bandi enek ta Mas Bandi? Kendange jokno ning ngarep kene Mas Bandi. Nah, kok dikendangi papae. Endo. Nah, putuku si Legit. Nah. Nggih, Kong. Nah, kong kang mangungkung. Ya. Iya. Piye to Mama? Iya sabar. Sabang dor. Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsem yengke. Mutan Yayo yayung. lelampahan kangka wuri piye to Mak? Ya bener. Bener, Nduk. Ya ora apa-apa bener kuwi bener. Nah. Yayo yayung. Tulus. Nah. Tresno tulus Nadyan ning gubuk ya. senadyan ning kubuk asmara. Yeay, iso to? Iso. Iya lah anake. Iya. Makasih ya Mama. Iya sayang, anake seniman ambek seniwati. Heeh, bapake pengrawit, ibuke sinden dadi anak ya Waranggono. Nah ya Pak ya ndek anak kaya ngene ya Pak ya. Ya Bu anu. Pinter nembang kok. Iya. Sampeyan won dekne kopi apa teh? Teh wae teh. Wae. Teh ae. Teh nganggo susu tapi. Ya iya. Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Ya teh tarik. Heeh, teh tarik. Sampeyan nek kaya ngono aduh ya gak mesra to disawangan ae lho kaya taraki satu wae. Malah isi nek di sawang anak iki. Engko wae. Ya. Ayo papa anake dan dikendangi. Ya. Anake kendangi. Berarti kan lho buketnya dari Mbak sapa mau. Sik, Pak. Nah, ini juga dari Mbak Puspita. Oh, sing ngaweni buket, heeh. Pas maringi 200 kanggo Mas Abdi karo Nduk Niken. Nah, ya. Ya. Oke, niki enten titipan buket. Heeh. Bunga main sak kebus ini main Elek tapi ra estetik. oh iki klo Pak bunga iki ora apa-apa. Mas sak keduse. Alah. Masa yang antene sak keduse ya ayo. Nah, ngono lho. Ini kan pun bisa betul. Nah kene ngewangi maju ning arep tak rewangi kuteng dodo kuteng soto. Ya. Kayak kakange kok digasak ya ora.
Edan tenan. Ayo. Hut. Hut. Ah. Hut. Males kowe Kang. Ya, ya. Wah. Wah. Loh. Wah. Hut. Gak kalah karo kakange edan. What? Hut. Wah. Hut. Hut. Matane, sorry Bren. Wah, kakak diwak didugang ya ora. Kalah pasaran kok nesui piye? Wah, ya. Hut. Hut. Wah. Jojoh Candrasa. Ayo. Mah. Pas, hoi. Wah. Wih. Wah. Hupa. Wah. Pedian gue. Wah. Musuhe. Kian. Oh. Hai. Hai.
tanding ayo lumaris lan murung sirna sirna andepani Bojleng iblis lanat setan padha gojekan. Bosah baseh kaya babatan pacing. Wadyabala saka negara Traju Trisna. Ya. Pancat nyono sing gulung Antaraja Antasena kelawan Gatotkaca. Tak glundungi mangsa ora.
Cancut kumregut ngembak watang ngraboso mungsuh sanggep jojo kantaran bau sayekti dingolena prabdeng lampus enenge mung aku karo kowe Gatotkaca. Nalika mbiyen kowe menang karo aku monggo. Ning plemben-plemben roti-roti biyen-biyen saiki. Yo. Dina samangko kowe kudu ngerti lan kowe kudu sumurup biyen karo saiki iki wis beda. Plemben-plemben roti-roti ya biyen-biyen saiki tinggine munggah amben sektine wis ora kaya biyen ya timun sigarane ayo bangun negarane sego kupat sego liwet ora liwat ngandum slamet tuku dawet sak cendole kathoe ngapret ke toko ndelan kuwi dadak setelan kuwi nyapet aja wong arep gelut nek wingi nggih ngunjal ambekan lho. Mergo aku karo kowe wis ora kaya dhisik. Nek jek nomor 30-an ngono bras-bres rasa wae. Nek wis meh 50 ngene iki kudu ditata. Arep gelut iki ditata sik. Dipetung dinane, wektune, napase kudu ditata. Obate kudu disiapke. Jamune kudu ready. Ready bilung. Iya. Yen kowe ora kena prenggak ki becik tak tempiling ambyar mustakamu maju Kakang Bungo. Zaman Topeng Waja kowe menang oke. Zaman Kikis Tunggarana kowe menang oke. Ning saiki kowe ora ngerti aku duwe guru anyar ana ngendi Gunung Kemukus. As hut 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 apa iki edan kentange kakange dicekel ora Ayo Kakang Bumo Ndrakasura. Sing lara kowe apa aku?
Sing mati kowe apa aku? Edian. Arep kowe iso ngalahne aku ora bakal iso mati sebabe KTP ku seumur hidup, ngerti ra kowe? Hot. Golek-golek kowe karo kanca. Jebol diajamu. Si gandasmu mongso ora kowe.